Nano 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 memanismu anggu jiwa oh ki cengkoke Bupat Demi Kake wiru cite gale wis entuk rupa, entuk dedeg, entuk pakulitan, entuk swara apik, muga-muga laris ya, Nduk. amin awit pangestu panjenengan Pak kula suwun Pokoke nek pengen anu ki dadi sinden ora sangarane sak pawehe. nggih Ya. leres Ngene wis entuk jeneng wis ta lho. Tur ya sinden saiki paene to sinden kok 200 tuh gak aneh. nggih Pak Sinden saiki kae 500 sing kadang wis ulate kaya toton demit. Lho saiki ya to sinden laris siji SMKI kuwi kok bakale nyang isi sampean kene isi ya. nggih amin pangestunipun Pak Prawitan. insyaallah Nah, nggih. Mun anu karo golek cengkok-cengkok, pokoke rasa fanatik. nggih siap Engko nek pripun karo ajaro sindenan mau nduk apa kuwi Napa? serpek ndung banteng mau nduk. oh nggih nggih Pak Nah, kowe nek pengen ajar kowe mengkutono kuwi jenenge Mbak Lia, ngerti ra? ngertos ragen garwanipun Mas Haji Wis kowe cengkok paling elok dhewe kanggo. siap Sindenan paling elok saat ini lho. nggih Cengkok. nggih Wis iso niru kae. Wah, nyongo kuwi lho kowe nek sekitar 5 cengkok. Sadadi sagongan kuwi bedane. Sagongan beda. Kuwi wah elok Nggih. banget. alhamdulillah nggih sampun dolan mriku nggih jenengan ingkang dereng Pak kula Ya engko kapan-kapan. lah nggih Ya rono ya. Ning Siap. ono nggawa nggawa Pak ya nggawa panganan apa ngono ya. nggih ngestaken dawuh Pak Minimal gula teh lah karo kopi. nggih pun siap Aku ki nek dolani wong ki ora nggawa apa-apa malah sedih. Mosok kok didolani kok dunyaku kelong. Pokok pertanyaan niki cah modar ya ndak? Umpama munduta rukmi Nek sinden sing artikulasine cetha ki siji Kesi, loro Mbak Nanik sing gane melu Pak Purbo ae. nggih Lha ki artikulasine cetha. Nek cengkok untuk saat ini Mbak Lia. siap Mergo kae cengkok Yogya karo Solo dicampur. Ya. tartamtu tak turuti Nek kaya Mbak Giyanti ku wis ora nyadak. Ah, nggih to ya. Wah, kuwi carane monggo kletik-kletik. Mana ra gawe kletik-kletik wis ora aman. Nek ra nek senior ngono kok ya ora gayeng kaya nggo sesepuh kok. Lah nggih nek mboten kletik-kletik ra. Lah ya ning ya kudu anu gong. Telaten. Jenenge wayangan sinden minimal kudu harus ada senior satu. Kuwi kudu carane nggo babonan. Oh, nggo Ora kita babonan. benar. Ora apa. Ning babonan sing tegese merantasi lah. Lah niki lho dereng berantas. Ya, Mbak Brilian. ibarat wong numpak prau
tak jak nduk. Suaramu apik. Estu mboten. Neng ndi? Ya mbok ora ngerti ora dijep kok. Jadi pada lautang. Aku ora dhewe rung dijep kok. Ya iki ming sementara tegese bayangan rencana lah. Mbok menawa. Menawa Nggih, Pak. sesuk ning Sukawidi. Sukawidi. Jabatan ki purun. Lah iya. Purun kula sambatan Nah, mboten iya, purun. ya Angkat kudu pokoke. ora apa-apa penting budal kok. Nggih no. Selagi longgar tetep budal. Betul. Aja nyelaki iki melu sapa. Leres. Sing penting sehat, Amin. longgar budal. Ning Amin. jangan mengganggu sekolah. Siap. Ya dek. Bajut ki apa iku? Kadung terus. Oh, kadung tresno ya ya. Nggih. Temangun jeng anggen joning pakulingan. Ya, kadung tresnane di bajut ki, yuk. Lama tepus katon tejane yen bom berangkatan mancarang aduh wira kene sinawangetan yen besan trimbo katut nyata jati kon merakati aduh lestari
asik sedokah Terima kasih matur nuwun Nduk Brilian. Sampun katuraken. Anu